Saya mohon tepuk tangan yang gemuruh untuk menyambut kedatangan Cak Percil bersama Guyon Maton Masode. Yuk, Guyon Maton masuk deh. Dia aku gini. Asik. Selamat malam semuanya. Hey. Mulai ibu ya mulai mau kita ya masalah gelar kloso wis kait bar magrib kuwi mau lho ngenteni mergo ngenteni sapa rumah yo ngenteni Percil lah opo Percil sing dibayar pengen ro gantenge Percil kira mboten masa Percil ganteng nek ana Percil ganteng napa elek lho elek wong wedok yo ora percaya lah piye to wong kuwi grupmu bagianmu kono oke iki bagi aku ya oke kene bagianku oke kowe rono sak sing digawe samene iki aku iki grupku oke yang sebelah kanan panggung mana suaranya ketoke grupku mung sithik tapi suarane luwih banter timbang kowe yang sebelah sini mana suaranya yu ngerasa kalah karo kono yu isin aku ngerti ya wong sak desa kalah karo wong sak RT tok wis piye we antara kene karo kene oke deal aku tetap semangat oke Bu ngejak piye iki to sing rewang iki to banter tapi lak kowe nggonku ijo lek nggonku tuwek-tuwek lah ra iso kok gak iso milih kene iki kene gak iso yayai kene iki lho cemerlang kabeh oke kancane Dik Adin iki lho kalau kau suka hati bilang hore apa kuwi pendelok lah kok lagune delok ya kalau kau suka hati bilang hore kalau kau suka hati bilang hore kalau kau suka hati mari kita lakukan kalau kau suka hati bilang apa hore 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 yo ya yo hore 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 tepuk tangannya mana kanan panggung kamu luar biasa gajah istimewa lo medhot grupmu pagah awakmu kalah aku ora gelem kalah oke oh iya oke iya ono bilang hore kita bilang ayo oke sambil lambaikan tangannya di atas asik kalau kau suka hati bilang ayo kalau kau suka hati bilang ayo kalau kau suka hati mari kita lakukan kalau kau suka hati bilang ayo grupmu iso wong kok ngene kok tiba santai esa ya ya mesti hati senengku hanya ada tepuk tangannya mana kanan panggung kah luar biasa lele lah kok yo dihafal kabeh iki lho apa mungkin iso lah kene ambyar oke pagah semangat iyalah karo mulai oke tangannya masih di atas kanan kiri ngomong gadurutan masalahnya sekono ra muni belas lho masalah kene bantre koyo sing penting kowe tepuk tangannya mana ngejak piye nek model piye tak turuti
Ora muni belas sing ngono ora. Kowe iku lho. Kuwi lho andenge bakul nyapa? bakteri kuwi lho, bakteri kuwi lho. Grupe ngono ora. Piya. Ayo Masa pagah ngeyel kuwi lho. Ayo, kudu muni iki laramu ni kalah karo kene isin aku. Santai riyen. Ayo, delon ya. Kaping 3 ing bocah uga marang uga gawe. Oke nggih. Kaping 4 Duar. Piye grupmu piye? grupku basan kaping 4 meneng kelakep ora muni belas kok. Ngono kok iso umuk kuwi lho. Iki grupku dilengen selawatan kok. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham lu, Bos? Aku lak ngono kuwi isin tenan aku grupku. Delenge kok. Pikirku wong akeh jebul kleru aku kuwi. Shallu ala Nabi Muhammad. Kaping 3 bocah uga marang ruga gawe delengen lho. Kaping 4 Yo, aku buka-buka ning diyu. Bahasan kaping 4 nyenggol kancane apa. Sing ngerti ya sapa? ngono jare oke. Kene padha ae. Bahasan kaping 4 tok dingah atiku. Rumah sakune amal oke. Ora ning ngono kuwi. Wong iki karo iki lho sak desa tak susun ora padha ae. Iki sak lingkungan. Alhamdulillah luar biasa. Nyanyi yo oke, Nyanyi oke. Dangdutan oke. Ambiaran oke. Lagune cah cilik yo oke. Solawatan oke. Luar biasa Gajah. Tepuk tangan untuk Gajah semua. Wayah magrib mesti krungu suarane adzan menyangkali nyangkingo timbo. Mumpung sik urip nanggapo dagelan insyaallah yen mati mlebu swarga. Amin. Kuwi Pak Nanang kan wis telepon-teleponan karo gua. Iya no, kuwi pelek karo. Telepon piye, Mas? Masa pelek? Aku pelek karo awakmu? Iya, Pak Nanang iki ngomong, Pak Nanang ngomong, Mas Percil emang masyarakat nggonku acara ngene iki seneng apa ditanggap ning ngene iki sak taun ping 5. Setuju? Alhamdulillah. Setuju yo ora bayar ya. Rumahku. Wis sing bayar kuwi ngelu kok. Senenganmu lek gawe-gawe. Iki acarane Pak Nanang Buahyu Putris Tianingsih nyunane Pak Nanang ki. Lah keliru. Nyunatno putrane. Oh, putrane sapa? Putrane Pak Nanang. Loh, sing meteng mosok lanang meteng. Maksudnya putrane Buahyu Tri. Lah iya Buahyu Tri, nyunane Pak Nanang. Lho. Nunatno anake. Anake sapa? Anake Bu Wahyu Tri. Meteng karo sapa? Yo, anake Bu Wahyu Tri karo Pak Nanang. Loh, berarti wong loro meteng kabeh. Maksudnya ngene lho. Bu Wahyu Tri hamil. Lah iya, nyapa? Terus metu putrane wi. Masa meteng dhewe? Karo Pak Nanang. Lah iya wong loro meteng kabeh. Masa sing sunat loro? Sing sunat loro apa siji, Pak? Iso sitakno lho jenenge sitae. Nah, maksudnya ngene lho. Iki Dek Adilar, ya ta, sing sunat. Lah, ngawur ae ndek ngenane nanggap orkes liyane. Koso Adela. Adilar. Putrane jenenge sapa? Dek Adilar. Oh, Adela. Iya. Nganggo RD ngono kan. Ya, Adilar. Cara Inggris ngono kuwi lho. Enggak iso aku. Adilar. Aku enggak iso Inggris aku. Lah pakananmu manes godiwul kuwi lho. Lah piye? Beda nek karo aku. Jelas Inggris hafal pakanmu pizza, hamburger, hotdog, steak. Nah awakmu. Bocah iki mangan badhok-badhok ning kancane tak bacok cengelmu tenan ku malah. Lah awakmu lho ki mau kok badhok-badhok apa ki mau? Lah kowe ora mudeng Inggris kuwi lho. Aku ora usah ngem Inggris. Awake dhewe urip ning Jawa ki sing penak kaya ngene iki. Contone. Kaya iki acarane apa? Delok campur sak. Heeh. Kitanan lho cara Inggris. Cutting the road water. Ngetok dalan banyu. Berarti
Berarti lah sarwa Inggris ki apik ya? Apik. Apa contohnya? Kaya iki mau sunatan. Cutting the root water. Oh, cutting apa ya? The root water. Oh, cutting the root water. Nah, berarti ngetok dalan banyu. Oh. Kaya saiki sing ning alam kene ae. Saiki iso larang mergone bahasa Inggris. Contohnya? Kaya saiki ning ngene Mbok Darmi. Ayam goreng, tulisane lho ayam goreng. Ki regane pira? 7.500. Saiki nek KFC regane dadi 35. Mergo bahasa Inggris digenti dadi fried chicken. Oh. Padha-padha ayam gorenge, nak cara Jawa ayam goreng, nak cara Inggris fried chicken. Terus gini Mbok Darmi neh. Kuwi tulisane kopi ireng. Ning mall tulisane black coffee. Regane dadi larang. 5.000 dadi 37. Mosok ngono. Heeh. Berarti panganan-panganan di. Lha iki dulurku barang arep takon genti bahasa Inggris. Apa? Ya kuwi cek gawe keliling desa. Oh, apa kuwi? Tofu circle fried surprise. Apa kuwi? Tahu bulat digoreng dadakan. Bahasa Inggris ben larang, regane 500 dadi 50.000. Berarti ngarepan omah iso diganti Inggris ya, Le? Apa? Chicken smackdown. Apa kuwi chicken smackdown? Ayam geprek kuwi lho. Lah. Chicken smackdown kuwi jenenge. Kowe iki ya ora kabeh iso di Inggris ning ngawur kowe rumah saku. Iki kene syukuran. Tasyakuran. Iki kitanan. Bener ora? Wong urip mergo wajib bersyukur atas nikmat dari Tuhan Yang Maha Esa. Bener, acara kaya ngene iki ora lokak ning malah kebak, ora wutah malah wutuh, ora roboh ning malah bakok. Didongakne Pak Nanang sekeluarga diparingi sehat wal afiat, diparingi rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma. Amin. Yang hadir pada ibu-ibu para hadirin yang malam hari ini, khusus ibu-ibu didongakne semakin cantik. Amin. Wong wedok lak didongakne ayu seneng. Alah, aku lho cethuk ning mburi foto wong loro ambune remason ra. Ora usah diomong ambune. Ora usah diomong ambune. Lah yo kuwi kok tak mong ya ampun, budhe kok ayu menan. Masa pas percaya. Yo ngono kuwi. Pokoke ibu-ibu, carane piye wong wedok ben seneng. Wong lanang kudu wajib ngelem ayu beres. Lah nak sing wedok terus kaya anu ban knalpot ngono kae. Lah nyapa? Ya ora apa-apa. Lah wireng lho, Pak. Ya ora apa-apa, sementing ngomong ayu wis wong wedok mesti seneng. Masak ya sedep. Mara tuaku wireng lho, Pak. Lah ngene lho. Masa dilem ayu. Lah kuwi kaya ono skincare. Skincare iya ono kulit hitam itu tukokne skincare tapi sing larang. Aja karo tanggoku kulite ireng tukokne skincare murah. Terus akhirnya kulitnya koyok pekek le. Aja tenan, aku njaluk tulung aja tenan ya le. Itu kok sing larang. Oh, ya. Berarti sing larang. Iya, jadi sing apik sekalian. Sing apik ya sing sekalian. Dadi delok ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini, delok wajahnya lak bersinar-sinar. Bersinar-sinar. Wih, cantik. Mulai sore mau enek sing lungguh ning kono, enek sing ning kene, enek sing ning kono. Lah kayak dada-dada kayak ya ampun. Alah isin. Ya bar dada-dada untune dibekep. Anu ketoke iku dikai kawat, Pak. Loh, dipager. Pager jeruk wis dipager iki. Anu behel. Kalau itu yang dinamakan istri itu apa? Iki acarane kitanan didongakne sing kita. Didongakne moga-moga jadi anak yang pinter, cerdas, soleh, berguna bagi nusa bangsa, negara dan agama, mituhu marang romo ibu kelawan guru, manut marang wong tua, lan kanca-kanca, uga para sedulur kaya karo mbah-mbahe ya sak sedulure kabeh. Moga-moga aku njaluk tulung dongakno 3 dina ya. Suwimen lah dongane iki sing gampang-gampang ae muga-muga Adel iki pinter terus sugih. Adel to? Adelar angel cangkemku muni Adelar iki dongane pinter sugih beres. Iya no. Pinter sugih. Pinter karo sugih iki dadi satu. Alhamdulillah. Kowe yo ngono, kowe nyambut gawe ngene iki gawe sapa jajal? Ya kanggo keluarga, kanggo bojoku. Mosok? Heeh. Berarti kena bojomu ora bojo? Dek iki bojomu ora bojo. Nganu ternyata tinggal ning omah, Pak. Lah, berarti kowe ora mencintai istrimu. Ben mendoro. Ndoro apa? Awakmu ngerti apa ora? Bojomu kulite awireng. Ngono kuwi kudu dicintai kuwi iki dijak lho kaya bapak-bapak ibu-ibu delon. Lah kok wedok tok, lah lanang ning ndi iki kita? Aku curiga, wong kene iku mesti ngene iki lho. Sing delok wong wedok-wedok akeh, sing lanang ora ketok. Ketok dikon jaga parkiran. Tapi tenan, pokoknya kowe dadi milih dadi wong lanang wong wedok ya, Jan. Aku yo jelas. Maksudnya piye iki? Dan cara wong milih, umpamane kowe urung dilahirne milih dadi wong lanang wong wedok. Aku milih yo tetep dadi wong lanang. Wah, gue kowe. Wong lanang penak, penak wedok. Penak piye wong wedok iki rekoso? Rekosone apa? Rekoso saiki. Ngene wis bendina kuwi pola ae. Esuk umbah-umbah. Ngedusi bocah, terus wisah-isah, ngeterke bocah sekolah, bengine dikon mlumah, iki apa to kok masaku?
Maksudnya wong wedok ngono ki masamu. Ya penak wong wedok timbane wong lanang. Wong lanang nyambut gawe rino wengi 24 jam duit digawe wong wedok. Wong wedok karek nadah tok aman, Bro. Loh, tapi kan penerus keturunan wong wedok. Lah iki saiki nak koramil ngono kae. Tentara bisa hamil. Hamil. Saiki nak hamil. Ya. Sangang sasi 10 dino. Aku keliru. Ya. Sangang sasi 10 dino. Kuwi paribasan perang cakil, Mas. Perang sabil. Nah, perang sabil. Cakile mbahmu. Perang sabil toh-tohane nyawa pas nglairno. Lah. Saiki umpama nglairno mati sik, kuwi wong wedok rekoso, Mas. Lho, rekosane nyawa. Rekoso wong lanang. Wong lanang sunat sepisan kapok lho, Le. Jajal kon baleni lek pengen ngepok pengen roh aku. Wong lanang ngene iki adelan, gini, adelan. Loh, tapi totane nyawa wong wedok. Iya, laki-laki perempuan itu sama saja. Paham ora kowe? Padha abote. Apa maneh urip ning ngene iki, urip ning desa, apene sugih dadi omongane tangga, melarat dadi nyenyekane tangga. Giling-gilingan. Ya bener kuwi. Masalah kuwi lek karo tangga kudu sing apik tenan. Maju. Oke. Nadane sing penak nyanyi sing apik. Pak Nanang njaluk lagu Indihome. Indihome apa ki sini? Oh, lagu luar. India. Indihome cakep kok ya. Masa lagu India, Pak? Iya, jalane kono pas suwadek biasa. Kowe mau mangan apa ora? Mangan Urung mlebu. Panganan iso tumpuk undang. Bakso, rujak, sego goreng dadi siji. Lah aku ra mbok undang. Dadi siji aku milih kok. Iki dadi siji. Kuwi mabuk. Kuwi bekase tamu ya nyok. Lah pikirku kok akeh men dadi siji aku milih sitok-sitok. Lah kuwi bekase tamu mbok kira. Ya ora roh pikirku ya kuwi panganan babariku. Jombang iki panganane iso dadi siji opo ya. Mbok kira bebekno ya. Nek kresek abangmu tipake tamu dilebokno regetan kuwi. Ya enak lho ora masalah. Dan oh malah lara untu. Nyanyi yo. Lah iki nyanyi. Lah kok ambil nada. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas, Napa? Mas. Lah yo nyanyi. Iya. Dari Pak Ustaz kan sebelum melakukan apapun harus diawali dengan berdoa bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah, ben uripe barokah. Iya, ngerti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Manut aku manut. हमको हमी से चुरा लो. Kowe iki nyanyi ora sangi ning ngene. Lah dikeploki lho nyanyi jalane iki kok nyanyi malah ngenang ngene iki lho. Lah dikeploki aku ora isbae. Lho. Lel, badhe kamu tiwul lagi isbae. Pizza. Pizza cilik cilik kuwi permen Yupi kayak sing penting wujude kaya pizza. Lu cilik penting kan tau mangan. Yupi ya pizza. हमको हमी से चुरा लो. Ben dikeploki malah kayak Doro, Ben. Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Oh, tak idone merocot. Sing penak kuwi lagu aja. Ya kuwi lho. हमको हमी से चुरा लो. दिल में कहीं तुम छुपा लो. हमको हमी से चुरा लो. Enak suaranya jare. दिल में कहीं तुम छुपा लो. Koyong ini rasane dadi wong sing ra duwe sugih dirasani kere diece sugih dirasani kere diece. Lho malah tukar pengalaman nyapa nyanyi curhat malah curhat. Nek kowe wis wetok nada iso aku mangga wedok ulangan kowe wedok timbangan aku meneng ning kono. Iki lho kok mas aku iki lho nyanyi India. Iya tapi lho ben wong-wong percaya nek aku iso suara wedok. Ya.
ting dong ini. Ayo. Jik urung. Aku belum. Kowe nyapa to hubungan ngene. Iki kudu mencing diunjukno suarane ben wedok. Masa? Heeh. Nak lanang kan ngene iki. Ya ora. Berarti ada tekek kene berarti. Pakai tunjukno ngene. Ya. Ya. Karena nyamuk jadi 100. Karena nyamuk. Oh cangkemmu. Gula iki sampe tak ubet. Suara wedok India yang ngono kuwi to, Kang. Lah arep ya. Kamu perempuan, Oke. aku laki-laki. Kowe gak bilang. Bilang. Nah, kan kita. Oke, maju ya. Aku wedoke, kowe aku lanange, kowe wedoke. Masa apa arisan ta, Dek? Masa India ya kudungan. Ya ora lah, Kuncir ae kuncir. Kuncir. Ya, nadane. Piano mari maling. Kok mari maling? Lah iku karo keteng awakmu iki lho. Nadane. Bila kamu Wis jane wong wedok macak terwelu iki lho. Wong wedok ngene iki Malah koyo anan wedhus ae. kunciran loro meme. Meme. ya. Bila kamu di sisiku, hati rasa sadu. Satu hari tak bertemu, hati rasa pilu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bila kamu di sisiku. Iki lho apa? Awakmu peng telur. Ora usah ngono kuwi. Hati rasa Malah koyo ape wong mutah. Lah kuwi lho penak kuwi mancing kok. Berarti lah kamu nyanyi. Oh saiba. Cekoi. Oh saiba. Oh saiba. Oh saiba. Dua, kapat.
sayang kowe, aku tresno kowe, muga-muga wae akeh ndang dirapekne. Kowe ya tak sayang, aja sampe ilang. Tapi apa mungkin lanang rapi lanang. Oh saeba, oh saeba, oh saeba, Oh Saiba anake Yudin, dudu anake Modin, kelas 3 SMA, watenge jemblik. oh saeba, oh saeba, oh saeba. Oh Saiba. Ini nyanyi India model piye neh? Berarti apamu iso lagu Aku sembarang iso pokoke sembarang lagu. Lah sampe tak duetnya berarti iso ya? Lho, pagak iso aku. Duet kowe iku duet sing apik. Berarti tonyo-tonyonan. Duet. duet kok iso tonyo-tonyonan. Tonyo-tonyonan kuwi duet. Kuwi jenenge remi. Duet iki lho karo cah sitok kowe kok nyanyi wong loro gitu Oh, lho. iya, Ya, ya. Malam luar biasa pada malam hari ini kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Artis ini baru nyampe dari Surabaya kemarin sore. Iya, karena keluaran dari Nusa Kambangan. Padahal narapidana. Ya, Ono sing berat ning kono Iya, berarti. iya, iya. Ini masih kecil, masih kecil. Oh, Nggak masih salah. kecil. Tulisannya Oke. masih kelas 2 SMP. Oh, berarti 2 kecil. SMP. Yuk. Kita tampilkan satu artis cantik jelitanya Indonesia bareng Kuyon Maton, ada si cantik mungilnya. Iki lho bocah. Ayo sayang. Halo, Halo. Adik. selamat malam. Malam. Ini mau apa? Mau nelek. Karo tak nyanyi tak kok mau apa Iki iki langsung ngono. ya nyanyi. Dulu langsung nyanyi ral dulu bukan ral. Nyanyi ya, Dek. Ini minol ya? Mau mayor apa minor? Minol aja. Minor. Minol. Ben. Cek cilik lek. Oh, cilik. 2 SD paling, Pak. SMP kelas 1. SMP. Kuwisan lho SMP kelas 1. Oh iya. Anak lanang nang jaga. Enak dah. Luar biasa. Tepuk tangannya mana buat adik kita yang satu ini? Enak karepmu ra karepmu. Pak, tak cilik ya aja ngono dialus. Bisa karep. Cilik ngaji. Besok gede dadi wong aku. Religius mesti kita. Iso ora? Nyapa, Bu? Nyapa, Bu? Salah, Bu. Kuning iso. Aku dek iki perkara iki lho karo buku FIFA wis diomong. Hati-hati kok oke. Loro ati. Tombo ati. Menang aja kamu. Loro ati. Tombo ati lho. Iku 5 perkarane. Kaping 1 eruh tangga gelange gedhi. Iya. Masuk. Ora ati. Kaping 2 diapusi bojo. Kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu. Kaping 4 ora duwe pacar minggat. Kaping 5 duwe diapusi rondo. Janda pirang Salah sawijine
mesti tahu ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati. Ayo tolong aku mewakili sebagai laki-laki, tolong dengarkan ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini. Sing nomor siji mau rungokno, nenek tanggamu tuku gelang gedhi, aja lara atimu, mesakno bojomu nyambut gawe rino wengi gawe awakmu. Kula bendina tuku gelang, bojomu akhirnya kuru-kuru stroke. Rungokno ki omongane wong lanang ini jerikan laki-laki. Contohnya apa? Wong wedok mudung mesti luwih kong sitok, napi wong lanang songkok sitok sampai buluk meneng ae. Wong wedok daster luwih kok 15, wong lanang sarung sampai ngelontok meneng ae. Sabar-sabare wong lanang iki kaya ngono kuwi. Apa meneh bengi iki aku nyambut gawe ning kene golek dhuwit, engko lho mulih dhuwit digawa bojomu. Ngono kok sebut kandhane. Menawa cakepmu ya aku ngomong dhewe. Maksudnya aja emosi. Aku kaya ngene iki mewakili laki-laki. Padahal wong lanang iku kudune maksamu, wong lanang gampang stres. Lampune bojomu ser mancing, budal mancing ora apa-apa. Sing penting nyambut gawene tetep sregep. Apane mancing lho sampe ra iso jangkrik. Sabar, Bos. Menengo. Aku ora kena suwe masamu. Kaya ngene iki nek manggung mbok guyu masamu. Mulai ngene iki lho nek ora nggo dhuwit seleni bojomu. Iki ora percaya. Sabar. Menengo. Dasmu iki aku ngomong ngene iki loro ati masamu loro. Lah kok iso ngomong kaya ngono kuwi? Kok iso karo ibu-ibu kok iso ngomong? Lah aku ya ora aku ora ngomongi wong-wong, ngomongi aku dhewe aku. Oh, lah berarti kehidupanmu piye ngono kuwi? Ya ngono kuwi. Wong wedok yo kaya ngono kuwi lho. Aku iki lho diseneni. Lah yo wong wedok menang-menangan rumah samu kowe menang dhewe ngono apa piye? Sing duwe donya kowe ngono apa piye? Wong lanang iku yo ngergawe kanggo awakmu, kanggo keluargamu. Ngene iki arep metu. Arep pesan ora entuk, arep mancing ora entuk, arep dolan ora entuk. Wong wedok menang-menangan. Kowe masane donya wae dhewe. Lah nyapa to kowe iki? Kowe nyapa? Wangi-wangi awakmu. Lah nyapa ki wangi aku? Aku dhewe nglakoni, ha. Rumangsamu wong lanang makili wong lanang, aku makili sing wedok-wedok. Lah terus, Lanang kan wajibe menafkahi seorang istri. Lah lha apa terus kok gak trimo ngono, Lah aku biyen jaman ning anu neap, Apa? Apa? Manaib. naib. Kuwi lho, kudune anten nganu Terus wong lanang kuwi membang. Ora, aku jaman kuwi ora. Kudune wong wedok resik-resik kurang resik yo gak entuk nesu. Terus masak umpama kurang enak. Ya aja ngomong lho. Lah nyapa wong loro iki musuh sitok cagak PLN ki kalah ngene lho kan percaya. Lah piye kadang wong wedok iku yo masake gak enak. Resik-resik kurang resik. Mbah ora. Terus wong lanang semena-mena ngilokno wong wedok. Aku kancamu iki pokoke. Apa tambah ya? Saiki perjuangane wong wedok karo wong lanang iku abot wong lanang ya. Loh, abot wong lanang apa wong wedok? Lah wong wedok lah. Abot wong wedok. Abot wong lanang. Bener omong lanang mau. Ya bener abot wong lanang ning luwih abot wong wedok. Abote wong wedok mengandung 9 bulan. Ayo. Ya ben salah gelem. Loh. Loh tapi jenenge kodrat wong wedok pancen kan. Lah ngono ngomong jenenge abot-abot ngene meteng neh. Kaya kepenakan ngono. Ya jangan salahkan ibu mengandung lah. Lah salahkan apa? Ya salahkan bapak menaruh burung. Maksudku ora kowe. Ya gak perkara ning ngono lho. Wong lanang mergawe rino wengi. Bating tulang. Tengah. Mah. Nyapa? Engko aku mbok ambung. Wah, lambuh kok tang sampah ngambung. Ora mutah kancane. Konsepku kan anadzofatu minal iman. Kebersihan sebagian dari iman. Masih tong sampah lah nek kon buak sak buak lek gak ono tong sampah, badok gedang lek gak nduk tong sampah terus gedange terus nang ngarepe raimu apa gak kepreset. Lah tapi tong sampah kena seminggu ora dibuak kuwi ambune kuwi lho. Ora apa-apa lek. Lan tute. Kene wong lanang iso ngomong eket mang. Rene. Iya, aku ndi? Nang kene. Kowe kene. Lho, nang kene ndi situ Lah sapa? Mesti ning ndi? Aku Selendem kene selendem. Oh iya. Matamu ya. Lah piye to? Lah piye? Kene percil kene selendem. Oh, ngono lho. Kene aku kene sentem. Wis? Nembang wong telu. Mak jedor, Mak jedor. dor. Enek sinden pecah. Sindene entute ambune ampek.
Ana resepe ya entut gak mambu ya. Resepe ya apa? Gak mambu carane piye? Dinget. Resep anyar dulur. Sik to. Tak pengen entut ra mambu sampean nget agak dilebokne cek ning didang des dibuka cus ngeblak sing nget. Ibu-ibu nang kene ku biasane masak lodeh lho, Bos. Lodeh? Masak lodeh. Tolong nak menelek kate mangan cek gak mambu dinget. Ya berarti lek entut lek gak mambu ya dinget. Ngeten lah pengen mutah wis sak keluarga kok rumah sak entut dinget. Ada. Makane, Bapak. Nyanyi. Nyanyi apa? Boten. Nyanyi apa? Kok iso ya nembang. Apa le? Apa? Lu ayu. Kuwi tak tilik kuwi lho. Kok iso awakmu karo tak tilik? Lah aku ora ro, jeli cel-cel apa le aku. Lah kuwi kan kamu ya sakmono-mono kuwi lho. Piye? Sak mriki. Awakmu kan isih anak-anak to. Iya. Anak kucing iki. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Ayo deh. Hop, wis ya, jogete ngene, jogete ngene tok ae ya. Maju mundur lho piye? Aku iki maju dia mundur maju ya. Iya, maju sik ya. Kan mesti ana kendange, tang-tang. Jus. Ya. Sandang. Lewat lambemu. Aku iki itu. Jare kon maju. Dorong. Nyapa? Maju maju. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Golek duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Sisa hop. Iki diganti. Aja ngono tok. Iki diganti lho ya. Iya. Ganti piye to, Mas? Ya diganti kata-kata. Cepet le. Bunga pengen kecepet. Kaya anak kucing ngono kan bunga-bunga. Aku disuruh jawab lho ya. Ya. Aku iki dadi seniman. Saben dina ya mung tanggapan. Pengen apa ae mesti keturutan. Ngerti ya pikirane kaya wong teng. Oke dadi apa? Aku iki dadi dagelan mergawe kuning dhuwur panggungan. Nasib apik entuk tambah saweran. Nasib elek guyu kaya jaran. Ceng. Jenengku iki tak slentem. Masih yo kuru atiku ayem. Ngalor ngidul manganku jangan bayem. Saben dina aku Nek jenengku iki lak roboh. Asliku nang Surabaya. Senenganku lak mangan semangka. sayang sithik Ke Solo terus bongko caleng ceng. Aku gak iso. Gawe Aku iki jenengmu sapa? Percil. Nah, Ya, tak apa maju. Iki ngono ning omahe Pak Nanang. Iki engko mung ngenteni saweran. Yen ora metu ra karo-karuan. Sampai ra dikeki engko dinteni ning tengah dalan. Ceng 50.000 ra apa-apa, Dek. 100.000 ra apa-apa, Dek. nyapa lho njaluk saweran bareng. jaluk saweran Lah, aku ra iso. sini. Ya paling gak ya aku mau perkenalan wis ana. Apa kok pananang jaluk saweran? Terus dikeki nang dalan. Ora ning ngono lah Pak Nanang kono ngapik karo aku. Mas Percil, engko lak mulih ning omah, engko awake dhewe ape di bumi. Bumi apa? Kowe teh. Kowe sosis. Kowe aku susu. Lho kok penak awakmu? Ya lho, kowe
Kowe tae Adel. Adel. Aku susune Bu. Awonyo nang ngene. Mati ku lho. Ngawur. Bos, ya ampun. Kowe sosis apa? Pak Nanang. Mati kuwi keluargaku lho sing tuku kuwi lho Dek. Oh, diwene jajan. Ku awake dhewe dikai, mari dimasak bareng-bareng. Wah, sosisnya Pak Nanang sing ireng iku. Ya maksudnya sing dibakar. Ya ya dibakar. Wah, iki jane lengan apa cagak PLN to kaya iki. Nadane coba, ya. Nyanyi sing penak aja nganti isin-isin aja sing lagu kuwi kancane gak iso. Minor. Nek kakangku jenenge Precil. Mau ya, Kang. Enggak. Gawene bendina ngutil. Ben ora apa-apa. Util tanggane ora masalah. Gini kan. Seleh. Iso ora? Iya. Selen Kowe iki tak antari tenanan. Kowe iki tak antari. Ya sik toto-toto lah bos, kok mesti kok gepuk-gepuk gemes ta ndelok aku. Ora gemes sing ngono kuwi lho gaji lho sepiro ya kaya ngene. Pak, ngomong kayu blondong senengane. Antem ngono. Senengane. Senengane ngono. Saiki ngomong rock dangdut keroncong matamu ya. Ngono kuwi. Hah? Atane ngono kuwi senengane. Juragan ketoprak. Halo. Halo. Assalamualaikum. Iki ora bakul cilok ngarep omahmu to? Oh, nggih. Bakal cilok kok mati. Nggih. Oh, sias nggih. Oh, berarti tanggal 5 April. Alhamdulillah. Siap. Sinten, Pak? Sinten? Ibu Khofifah. Nggih, siap. Nggih, matur nuwun. Nggih. Oh, panjenengan ajudanipun. Oke, siap. Waalaikumsalam. Gubernur. Bu kopi Pak, ajeng napa? Bu Khofifah sapa to? Gubernur. Bakul degan pare. Duwe Wah, gawe. lah sing biasa mampir kuwi to. Heeh. Biasane pipah. Njaluk toprak. Oh iya. Jope akeh. Siap, aku ikut Kakak. Masa jopet? Apa? Halo. Kalian sinten? Waduh. Oh alah. Nggih. Pak Abdullah Aswar Anas. Oh, Banyuwangi. Waduh. Pripun Pak Anas? Oh, ngersakaken toprak pindah. Tanggal pinten? 17. Wis kosong-kosong ganjane kosong aku. Ngomong ngono kosong. Posoi. Jangkrik ngomong kosong. Oh, nggih main niku saged. Acara nganu to? Nuzul Quran. Siap. Lakon napa Toprane lho. Oh, nggih, berbeda nggih. Matur Mbah Nuwun siap. Wis tak ben maneh. Roh pra. Sinten? Pak Abdullah Aswar Anas. Menteri Panas. Anas Pak Menteri. sopir. Ora sahabat. Nggih, toprakku laris lho. Delok, Pak. Delok. Ku sinyale mati gitu. Ngene sinyale ora enek oke. Toprak. Ya, belok, Pak. Melok ora? Belok. Butuhkan pemain. Toprak kuwi luar biasa. Sesuk mben kuwi tanggapan ning Kertosana. Lakone. Lakone apa? Laire labubu. Pira toprak kuwi tradisi ya Pak nyapa to. Pak, Api iki dengenane lho matine Doraemon sedengi. Api toprak iki lho genahno sik iki lho. Ya. Toprak anyar kowe melok ora? Belok. 1 2 3 pas. Wis di DP. Dewe. Toprak regane 15 juta. Bener. Wis di DP 14. Loh, Karek 14 juta wis di DP. Karek Gowo manajerku. Garek 1000. Oh, 1000 lah, iki kan Iya. pas to. telu. 1000 wong Wis, telu. 300. Sapa ngomong? Ya 1000. Lah kuwi 1000 Sing 500 dibayar high es. Iya. rombongan. Berarti sik 500. 500. sing 300 nggih konsumsi. Berarti sik 200. sing 100 kuwi nggih bayar hotel. Berarti 30-an. Hotel 100 apa ora tilake mutilasi kok piye kowe iki jane? Kowe manut melok apa ora? Melok nganu kok. Garek 100, 100 didom. sing 50 nggih bayar jaga. Oh.
Mari garek 50. Ditumbung 3. Ya, mulai oleh teh botol sosro. Ya, ora apa-apa. Ora apa-apa. Melok ora. Ayo, budal, iki lakon apa? Lakone Bapak Nanang bengi iki ya njaluk lakon Damarulan Kasmaran. Siap. Aku dadi apa, Pak? Kowe ndak-ndake modelmu ngene iki sing jelas sip minak jinggo. Minak jinggo. Aku. Damarulan. Iki genset. Ngebruki raimu. Kencana wungu. Sampeyan aja njarake iki. Suwe-suwe kok tak pongor. Sampeyan aja njarake. Nesu juragan lho iki juragan. Ya sak juragan tapi pemain kabel aku ku lapo kok mbok dadekno genset. Lah kowe melu ora? Iya melo. Lah kowe nesu-nesu la opa? La opa? La opa. Nani? Ayo, jinggo. Nggih. Jinggo. Nak jinggo Romarno petuk Damarulan. Intine rebutan kencana wungu. Oh, kencana wungu. Api kaya ondel-ondel. Ondel-ondel dasmu isine nak jinggo. Juragan iki. Iya, sorry, Bos. Bayaran murah wae. Ya. Apa? Genset. Genset. Kowe iki lho, kowe kok direbutne. Oh, aku dadi putri. Ya. Dadi kowe kok direbut Minak Jinggo karo Damarulan rebutan apa? Nah. Sampai elek prek. Aduh yo. Iki aku kangaran Minak Jinggo. Loh. Kowe dong. Masa apa ya ngono? Minak Jinggo dikongkon cemble. Masa dikongkon cemble? Aku yo dikongkoni. Woi. Jinggo Damarulan nak omong-omong Lah piye kudune piye? Kowe iki Garek kene pedhok ngomong-ngomongan. Kowe iki nantang karo iki ngono. Wani karo aku. Urung. Sikat kene iki engko lagi. Aduh yong. Sapa kangaran kowe Cak Bagus? Kowe durung ngerti kangaran jenengku. Bali sapa jenengmu? Aku jeneng Minak Jinggo. Oh, sing ngaran Minak Jinggo kaya dapuramu. Dapurmu dhewe matamu picet. Dapur nek Iki lebas. Ketoprak mata-matane emosinan kuwi lho. Lah jarene tukaran. Aduh Bu Kofifa ra sida nanggap. Wis sapa jenengmu Cak Bagus? Tepangno ya iki Damarwulan ya Damar Sasongko saka Paluombo. Iye. Damarwulan, kowe kok wani-wani ana ing kene nyapa? Aku ning kene golek tumbaling praja. Cangkemmu kecatol e. Tumbaling praja. Goleki sapa? Ya ora ana siji, ora ana loro, ora ana telu, ora ana papat, ora ana lima. Sesuk sing apik buntute 12. Ora ana liya, ya mung aku. Kowe goleki aku. Ya, berarti kowe sing nggawa kencana wungu awakmu. ora kleru. Ora tak selaki sing nggawa kencana wungu. Bojoku mbok gawa. Matur nuwun. Nyapa? Ngelu ndas kuwi. Kok iso matur nuwun? Kudune awakmu ditantang perang. Oh iya. Kowe wani. Kowe wani. Kowe wani karo aku gawa bojoku. Kowe iki Damarulan cek. Salahe penak. Damarwulan. Piye neh, Damarwulan napa wani karo aku? Dang Rinio bakal tak baleni. Maju gelut karo aku. Ora nyongo, ora mino siramu maju langsung koko. Cek. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena ku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti. Iki ketoprak piye ta iki? Aku telah jatuh cinta kepada walang kekek mentok ning tembok. Mapur maneh mentok ning mari. Ojo ngenyek karo
lunga setengah mati ayo Randi awori maju yen wani tanding ana bocah lagi tok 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 iki taraning radio mosok enek ketoprak hombimpah. Awakmu ora krungu. Lah wedoke ra ndang teko taret-taret ngono. Iki kowe iki ya ngono kadengok-dengok gapura. Kowe iki ndang metu. Iki role wedok, role wedok. Gambok kok kan wong loro iki maine kasar. Ayo, budal dening aku. Kowe bakal wani karo wet mati dening aku. Dipisah. Mas. Wani kowe melu-melu urusane wong kene. Aku dulure sing ndek gawe, Mas. Aku ora melo-melo, Mas. Sutradara natane. Lah iki lho, lha kowe kene-kene awetku kesampung. Kang Mas Damar Wulan. Kepiye diajeng? Ana apa? Ana telek lincung. Genahane campur sari kok napa? Lho kan takon karo kekasih atiye. Aku ki bojomu apa bojone iki? Bojone kono tapi aku seneng karo aku. Oh ngono. Aku lagi belani lawan sliramu. Wah, apik iki. Hai. Kencana wungu. Wong kowe kuwi karo aku kok malah milih karo batang urip. Kowe kuwi bojoku, masa to lemu? Yo ning aku ora bisa lho minak cinggung. Aku wis kadung milih Kang Mas Damar Wulan. Kencana wungu. Kencana wungu. Bali. Gulumu apa anu mangan sempritan? Kok suarane iso cuwilik. Nanging aku wis tresno karo Kang Damar. Berarti kowe milih dhek timbang aku. Kowe iki lho nyapo? Kowe iki ora diapa-apakno barang kaya. Lho kan toto. Kencana wuwi ra mangap. Kalem demes. Malah kaya wewe gombel. Iki jane ora kucul iki. Kowe yen ngono wani mblenjani karo aku Dik Kencana Wungu. Iso dikei Dik. Nganggo Dik Kencana Wungu mau kei Dik. Gak gede. Garwaku Kencana Wungu. Garwaku Kencana Wungu. Kowe kok malah milih bocah kae. Apa aku kurang bagus? Apa aku kurang ganteng? Heeh. Iya sakane pancen yo ngono awakmu elek, eremu mekrok kaya suklet. Kowe ya Kencana Wungu ya ngono kowe aku jane ra seneng karo awakmu kowe lho gedebek. Lah kok malah Wis gedebek turumu ngorok. Wis ana ape belas kowe. Badhe kamu akeh. Wis gah minggat to yang ngono. Minggat balik lagi. Ya wis, tak gowo tenan yo. Atur nuwun bojomu tak pek. Ayo diajan. Kencana Wungu milih Damar Wulan. Kowe milih sapa nggo? Milih sapa? Aku golek rondone sing anu sing iki gedhe iki entute ambune mak. Wah. Kowe arep golek rondo neh. Gak. Tak omongne anakmu ikan lili. Kowe ngawur. Iki lho masamu ki lho. Iki wis rampung to? Wis rampung to jalan. Paran jalan rampung karena apa to? Ngene iki mung cuplikan cah cilik-cilik iki ben ngerti. Oh, Minak Jinggo ki suarane kaya ngono kuwi. Damar Wulan iki kaya ngene iki. Tapi Kencana Wungu ya rada seksi. Ora ngene iki. Iki gasinge kleru. enek iki. Enek wayange iki. Apa? Bar kudanan dadi jebeber. Lah iya, apa meneh mari ngene awake dhewe kudu matur nuwun lho karo Pak Nanang. Pak Nanang. Matur nuwun iki tenan lho iki guyon macan sesuk iki yo tanggal piro prei. Main. Prei poso. Lah kowe poso pertama poso kowe goleki sapa? Lho, jelase ya goleki apa kuwi jenenge pahala. Lah, kowe Lho tau kan poso ora? Ramadan tiba. Sing mbok goleki apa pertama poso? Ya jelas ngamal barokah.
Golek Lailatul Qadar. Lah. Golek hilal. Lho, lha nyapa? Ora nek kuwi ra iso poso ae dhewe. Ngenteni ae terus. Oh iya. Hilale orang ketemu. Golek hilal. Lagune apa weh? Lagune Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Tiba-tiba Ramadan Kok tiba-tiba. Aku besok ikut siapa? 4 sehat 5 sempurna. ora pas to Iki lho kleru Hubungan apa lho? Apa? Aku melok sapa? Melaksanakan puasa. Ngono lho. Itu syariat agama. lah ku lho. Lho. Jawa ae. Iya. Apa? Ramadan Dilungkas poso, sok-sokan melu poso. Awan-awan mangan sego. Aku besok melok sopo? kowe rene melok minak jinggo. Kowe ku angel men to. Kowe iki kowe gak iso to kata-katane gak iso. Ora tau browsing ning nggen Google utawa YouTube to kuwi lagu kuwi. Lho kan ya biasa iku kata-katane bener lho aku. Kleru. Kowe kok kleru terus to. Kowe lak kleru terus ditonano kowe mulih ra tak gawani pentol kowe. Senengamu pentol, iki senengane pentol. Mosok, Pak? Iya, iki apa nek swara siji, swara loro nyandani sakmono nyandani. Iso no kowe tengah. Kono. Oh. Koyo bubuh. Iya Pak, awak dhewe iki rada minggir kene, minggir kono, awak dhewe ning tengah gapura. Nadane, ayo, nadane. Sewu kutho. Mari ngene Pak Nanang, keluarga sama adik naik panggung, Pak. Oke. Aku suara siji. Kowe suara siji. Aku suara siji, wong loro suara siji, kowe suara loro, kowe suara ya le. Bapak. Sing lanang. Apa iso? iso, Pak. Aku pokoke mau bagai suara apa ya tanggal. Oke. Apa kau nyanyi? Wes meneng wes. Kowe timbangane ket sore mau. Ayo, ade musiknya aku wes. Oke, Musik. Kowe kendang. Tenang. Tok tong tak tok delek ketak. Iya. Bebas. Kurang gede. Apa? Middle. Oh iya. Ayo. Son-sonan. Nyanyi ning lho Di, kancan wis iki ning. Yo kan sik dienak-enak no bos, lagi gurung dipil kok. Pil kayak ono pil koplo. Tang. Ada Mandare. Ya dari ini. apa iso ta? Pacaran ngene bukan nyanyi Mandarin. Ya bisa dong. Mayarnya coba bantu. Apa Jawa? Jangan lupa
Masa Mandarin? Iya, gombalan mamel iki lho jebule. Iya kan ndak bisa. Gombalan mamel. Tapi lagi kan kowe siji loro telu kemarin kan adik. Oh ya. Sebelum itu Waranggono kesana itu naik dulu. Oke. Waranggono metu ditoto sing enak, kok totone ning kene le. Waranggono Pak Nanang keluarga besar naik panggung kita foto di atas panggung. Oh, yuk. Silakan untuk bidadarinya Guyon Maton. Sepotan. Yo. Yuk, bareng-bareng masih bersama Waranggono Sukar Sapursari Guyon Maton Perjelses. Langsung saja. Asik. Sini agak ya agak kiri. Kiri. Hop kanan. Hop. Oke. Yuk budidaya sama tengah. Oke, ya. Panggil Pak Nanang beserta Ibu dan adik dari adik yang Adik Lar. Moga Pak Nanang. Adelat. Zaman cilianku yang ngono kuwi lho Mas. Allah. Ora mungkin. Nah cilianku sakmene ora mungkin. Oke. Siap. Ibu tengah, Bapak adik tengah. Oke, kita foto bareng-bareng. Oke, sini. Kita foto hitungan 1 sampai 6.000 Bapak ya. Kakean. Nuriki dumateng sagunging para rawuh para pamirsa sedaya anamung semanten mekaten kene kula sakadeng saking paguyuban campur sari guyon matur campur CS kemarang suman mendengar panjenengan sedaya wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi kalepatan kawula sakadeng nyuwun agunging samudra pangasami dumateng para pamirsa sedaya kula sujud prastya Kula kalis Exxon ngaturaken sugeng dalu sugeng pisan sugeng pinanggih sanes wedal kanthi asesanti sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong eling lan waspada ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.